Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan lelana ing alam donya menika tansah wicaksana anggenipun migunakake utawi pados raja brananing kadonyan. Ampun ngantos gara-gara raja brana kadonyan kula panjenengan lajeng bangun kadurakan wonten ing gesang. Kathah ing jaman menika jaman sing mboten gampil, jaman sing sacara ekonomi ya susah, kula panjenengan lajeng ngupadi kanthi maneka warni cara kados pundi nggadahi raja brana kadonyan, langkung-langkung dhuwit lan maneka warni fasilitas ingkang kedah kula panjenengan duweni. Kula kinten ngantos wanci dinten menika bab warisan asring dados persoalan wonten ing tengahing keluarga. Padha-padha sedulur nek wis urusan warisan apa meneh warisane akeh dadi perkara kepara ya terus do tegel siji lan sijine. Nah menika dados conto bilih raja brana utawi dhuwit menika sok-sok wis ora kenal sedulur. Dhuwit utawi raja brana ki ya isa nunggalake ning ya isa misahake. Gusti Yesus ngajak kula panjenengan sami supados ngati-ati lan waspada tumraping watak serakah. Gusti mboten ngersakake para murid dalem menika nduweni watak sing serakah. Awit watak serakah menika ndadosaken tiyang lajeng boten peduli dumateng tiyang sanese. Langkung-langkung ingkang miskin ingkang kasrakat lan betahaken pitulungan. Wong sing serakah menika anane mung ngumpulke karo ngumpulke. Yen bisa duwite sansaya akeh. Mila lajeng korupsi, markup, nyolong, ngerampok lan sak panunggalane menika dados begondale watak serakah. Boten wonten kasainan yen tiyang menika watake serakah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 12 ayat 13 ngantos dumugi 21. Nalika samono saka antarane wong akeh ana sing matur marang Gusti Yesus, "Bapa Guru, kula aturi dawuh dhateng sedherek kula supados andum warisan kalian kula." Nanging Gusti Yesus ngandika, "Sedulur, sapa sing ngangkat aku dadi jaksa lan juru panengah?" Nuli ngandika marang wong-wong, "Diwaspada lan ngati-ati marang watak serakah. Jalaran senadyan bondo iku turah-turah, kabegjan iku ora dumunung ana ing kasugihan." Gusti banjur ngandikaake pasemon mangkene. Ana wong sugih, tanahe ngetokake panenan turah-turah.
Wong mau gagas-gagas ing sakjeroning ati, kepriye kepenake lumbungku ora cukup kanggo nyimpen panenanku. Banjur kandha, becike mangkene wae, lumbungku dak rombake, banjur dak gawe sing anyar lan sing luwih gedhe. Kabeh gandum lan barangku dak simpene ing kono. Banjur sukmaku dak kandhani, sukmaku bandamu akeh, tumpuk undung cukup kanggo pirang-pirang taun. Saiki ngasowo, mangano, ngombeya lan seneng-senenga. Nanging Gusti Allah ngandika marang wong mau, wong cubluk, wengi iki uga nyawamu bakal dicabut. Banjur kanggo sapa bondo sing kok klumpukake? Mangkono iku dadine wong sing keklumpuk bondo kanggo angga priyangga nanging ora sugih ana ing ngarsaning Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring jawaban sing cespleng tumraping salah setunggal tiyang sing nyuwun supados Gusti Yesus paring pambiyantu menggaing andum warisan. Menika ngetingalake bilih bab warisan ing jamanipun Gusti Yesus ya wis dadi persoalan. Wonten sing kepengin warisane sing gedhe, sing akeh, nek lemah ya sing subur, sing strategis, sing apik dhewe. Kadangkala nek wis warisane beda ngono ya ana rasa meri utawa pengen ngukup kabeh warisan. Mergane apa? Aku wis ngopeni bapak ibu suwe dhewe, liyane rada gelem ngopeni mosok warisane padha. Kadangkala bab menika ya dadi persoalan, dadi kemeren. Mila tumraping kula panjenengan sami murid-murid dalem Gusti, monggo bab warisan menika ampun ngantos dadi persoalan. Gusti kala wau ngendika kabegjaning gesang menika boten dumunung ing raja brana kadonyan, nanging awit saking pitados sing Gusti. Kula kinten yen awake dhewe ra duweni watak serakah, watak kiya sing prasaja, sing penuh atur panuwun, akeh sithik dimatur nuwuni ing ngarsa dalem Gusti, temtu langkung sekeca anggenipun nglampahi gesang tinimbang awake dhewe duweni nafsu supaya nglumpukake bondo sing saakeh-akehe, nglumpukake dhuwit sing saakeh-akehe mung disimpen ning ngebang. Sing badhi sapa nek disimpen ning ngebang? Awake dhewe ra migunakake, ning sing migunakake dhuwit sing awake dhewe simpen ning bank ya sing duwe bank disilihke marang wong liya supaya ben dhuwite akeh. Terus apa? Entuk bunga, entuk dhuwit, iso mbayari karyawan lan sak panunggalane. Awake dhewe mung tentrem merga niliki angka sing tinulis sing buku bank. Kan mung menika. Lan Gusti Yesus kala wau ngendika, nek ditinggal mati, terus nggo sapa? Ora ana pigunane. Mila langkung prayogi mumpung awake dhewe diparingi gesang, monggo Raja Brana menika dipigunakake kanggo paring pitulungan dumateng tiyang sanes, tiyang kathah sing betahaken, sing entuk jeneng ya awake dhewe. Menika malah saged dados paseksen menggaing kasaenan dalem Gusti tinimbang awake dhewe duweni watak sing serakah. Wonten ing gesang sesarengan kemawon umpamane ing brayat, nek salah siji anggotaning brayat menika nggadhahi watak serakah, urip bebrayatan ya ora bakal kepenak. Umpamane kemawon dahar lawin ndoke mung siji terus diparu-paru. Sing duweni watak serakah langsung dijupuk kabeh. Wong mung siji, aku nek mung lawuh ndok siji ki ra cukup, liyane ora kumanan. Menika dampak anggenipun tiyang yen gadhahi watak serakah.
Aku dadi kecukupan ning wong liya dadi kekurangan. Aku dadi turah-turah wong liya sansaya miskin. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.